Duwe tugas perintah ngersa dalem sampan dalem ingkang sinuwun ping 9 tekan saiki kuwi aku kudu ngrumat papan-papan sing kanggo tertentu spiritual. Malah nek iso sing ora duwe tugas kudu netepi dawuh pemerintah. Ya kudu ngusi. Kudu ngusi. Soale kuwi ora duwe kewajiban saluran karo kraton, ora duwe saluran karo pemerintah. Nek sing duwe saluran karo pemerintah ya pemerintah, sing duwe saluran karo kraton ya kraton lho. Kuwi mengko meneh pantangane merapi supaya ora nesu, kuwi kudune bego-bego aja ngrusak daerah Jogja. Arep nek Klaten mbuh ora ngerti, Magelang mbuh ora ngerti. Nek arep butuh ning aja kuwi ben diwae ning metune ben men diparingi pasir ning aja metu Jogja-Jogja ku lumprah aja ngantek butuh pasir kanggo bego. Bupati Sleman karo Bupati Klaten, Magelang, Boyolali. Kuwi papat kuwi nek iso kudu mikir. Kudu mikir. Ora iso mikir kuwi bakal diwehi ning nganggopan panas. Terang kuwi, cetha kuwi. Jenenge ngrusak alam. Kuwi pamane bupati papat ki mau Sleman, Klaten, Boyolali, Magelang. Papat kuwi. Kuwi ning nek anggere bego ku ora gelem mburat sak teruse bakal diparingi nganggopan panas. Dawe yang merapi. Ya.